para ngarsa soanmu kan pipit tetap apa sira ya ra kerja matura kan Resi Candolo kados pundi Kanjeng Adipati saben-saben dika sowan ngabdian turu wonten bali temu Kadipaten Blambangan tansah ngaturaken sungkem pangabekti panjenengan kula tampi dawah sami-sami mugi dadosaken wibawa kula jumeneng dipati wonten ing Kadipaten Blambangan Bapak Resi Candolo kula atur pinarak ingkang kanthi sekeca Bapak Resi Candolo langkung sekeca Kanjeng Adipati Galigajaya paring pangandika Kanjeng Adipati sira gosoan oning Kadipaten Blambangan aku mundhut prisa anggonmu nata kabeh para kawula ing dusunan Kadiparan pawartani Kak Temunggung Galigajaya parang mundhut Kanjeng Adipati iya tak parengi iki Galigajaya anggen kawula napa para nayaka praja wonten ing Kadipaten Blambangan sadaya mboten badhe ngiwani Kanjeng Adipati Galigajaya pakaryan yang becik kudu sira lestarekke lungguh Kang Prayoga kadangku sing ayu dewi diajeng Gondowati sira uga sowan ning bali temu Kadipaten Blambangan apa sing bakal kok aturki ana ing ngersaku diajeng Gondowati kepareng matur Kang Mas saderengipun ingkang rayi matur kepareng nyaosaken sungkeming pangabekti kunjuk iya pangabekti mundak tampa ora pujo pangestu tanpa ana diajeng Gondowati namung badhe ngaturaken sedaya pakaryan kepiye pakaryanmu kepiye dawuhaken dhateng kula sampun rampung tenan Babile paduka badhe niki presa sak wanci-wanci Kang Mas sampun sumadya sampun rampung sliramu ki kadang kunom sing paling tak tresnani yo pakaryan kang becik kudu kelestarekke diajeng Gondowati lungguh Kang Prayoga kondur ndika Bapak Resi Candolo inggih kadosa pundi Kanjeng wonten ing arikan nggon menika saestu kula ngawontenaken pisuwunan agung
Jalaran wonten babagan ingkang badhe kula aturaken dhateng panjenengan Bapak Resi Candolan sedaya para nayaka praja ing Kadipaten Blambangan. Lajeng babagan menapa ingkang badhe dipun aturaken sedaya para panggawa wonten ing Kadipaten Blambangan menika. Ngeten Bapak Resi Candolan. Rikala dinten ingkang sampun kauri. Kula menika nyumpena ngimpi diajeng Gontowati. Ngimpi wonten pasumpenan kula Bapak Resi Candola. Kula nampi wise ing Bathara ingkang akarya jagat. Kula bakal lono jumeneng dipati wonten ing Kadipaten Blambangan. Menawi kula sampun kalampah garwa putring Kediri Yayu Dewi Daneswari. Ngaten Bapak. Dados panjenengan menika nyumpena ngimpi Bapak Resi Candola menika kula. bebasan impen ngaten wonten babagan tiyang tigang perkawis Kanjeng Adipati. Ngimpi niku enten babagan tigang perkawis. Inggih. Diajeng Gontowati. Wong ngimpi kok ana 3 perkara sliramu wis nate prisa. Garigajaya ngerti werdine impen. Lajeng kados pundi werdinipun impen menika? Inggih menika wonten tigang perkawis Kanjeng Adipati. Tigang perkawis ngimpi menika. Lajeng Titiyoni Gondayani Puspatajem. Titiyoni Gondayani Puspatajem. Inggih. Werdinipun kados pundi Bapak Resi? Titiyoni menika impen ingkang wayah sonten inggih menika tiyang ingkang kekaten anggenipun sare ngaten. Titiyoni niku wong turu merga mapan sore. Ngaten menika Bapak Resi Candola. Inggih ngaten. Jur kesuwen le sare niku titiyoni. Lajeng salajengipun Lajeng Gondayani nggih. Gondayani nggih. Gondayani menika impen wanci dalu. Impen wanci tengah latri menika Gondayani. Inggih. Ngaten nggih. Impene tiyang ingkang kekaten anggenipun dahar ngaten. Bapak Resi Candola jenengan menawi ngendikan ampun ngayawara Bapak Resi. Boten Piye diajeng Gonto? panci sae. Nanten Bapak Resi niku ngendikanipun mboten ngaten. Kepiye? Ngendikanipun nek Gondayani menika impen kan baku. Gondayani Nggih, impen sing baku. sing wigati ngaten. Nyatane Bapak Resi nek ngimpi pas tengah latri merga kewargeng le dahar. Kuwi kepiye piye? Ngaten nek panjenengan langsung kados ngoten. Lajeng Puspatajem. Lajeng Puspatajem. Nggih, kados pundi werdinipun Impen Bapak Resi? Puspatajem menika dawuhing Bathara kang akhire jagat ingkang badhe maringi saestu dumateng panjenengan. Niku Puspatajem. Nggih. Wah, Lajeng anggenipun nyimpen menika wanci menapa panjenengan? lah niki Bapak Resi ingkang badhe kula aturaken. Lah kula niku tilem wanci siang niku. Niku lak mboten wonten gandeng cenengipun kalian Titiyoni Gondayani Puspatajem. Jalaran kula sare siang wanci tabuh setunggal. Nggih, Menika Bapak Resi Candola. nggih memper. Dalem sewu Kang. Piye diajeng Gontowati? Jenengan menika Adipati kok ngendikane ya ngaya-wara wong impen jam 1 kok ya di ngendikake lho. Jalaran nang pangimpen kuwi bener-bener ketok yang aku bakal iso gandeng lumiat karo Dewi utawa putri saka Kraton Kediri Jenengan Dewi Daneswari. Kalau mangsane pancen kados wonten niku kok mboten kaget malih kula. Gontowati, Dalem aku ki wis dewasa. Aku ki kakangmu. siji sampun mangertos.
dadi adipating Blambangan ora kurang bondo donya. Nganti semene gedene semene tuane aku gurung mengku sajening Omong panjenengan kene wanita. taman sing dingendikake mung putri kae. Lah nek ning taman ki manane putri. Ono liyane lho sing Bapak Resi Candala, Iki kados sepundi Kanjeng Adipati? lajeng kados pundi? Napa badhe cabar anggen kula badhe Mboten. ngayunaken Dewi Daneswari. Sowan Arcang Adipati. Surabangga tak parengake. Temunggung Galigajaya. Kowe iki sowane Patih Surabangga. Patih Surabangga, Paring pangandika Kanjeng Adipati. sliramu sowan woneng Kadipaten Blambangan. Kanthi widodo sowan. Inggih. Nampi idi pangestu panjenengan dalem. Widodo sowan kula. Boten namung ngaturaken sungkem pangabekti mugi. Iya, sungkem pangabetemu tak tampa. Surabangga, Inggih, paring pangandika. iki lagi wae tak aturke marang sedaya para nayaka praja ing Kadipaten Blambangan. Rikala semono sliramu tak utus nglamar Dewi utawa putri saka Kediri, Dewi Daneswari. Aku nyuwun presa marang sliramu. Kadiparan pawartane anggonmu tak utus sowan ing kraton Kediri supaya nglamar Dewi Daneswari. Inggih. Kepareng matur Kanjeng Adipati. Iya, Nalika semanten pun Surabangga saged sowan wonten ing kraton Kediri. wis kelakon sliramu sowan ing kraton Kediri. Inggih. Iya, sabanjure kepiye? Sabanjuripun kula matur wonten ngersanipun Kanjeng Sinuwun Danan gendis. wonten ing Kediri Iya, supados nglamar putra-putrine. iya. Wis kelakon sliramu sowan ngersanipun Sang Prabu Dandang Gendis ana ing Sampun kraton Kediri. laksana. Iya. Banjur Nanging nalika semanten panglaremeripun saking panjenengan dipun tampik panglamarku ditampe. Wah, keparat. Surat pangga inggih sliramu ki nampa kekucah ing Kadipaten Blambangan. nyuwun pangapunten. Lah mung tak utus nglamar putri Daneswari. Kok iso cabar iki kepiye? Nalika semanten Ditampe iki kepiye? nalika semanten panjenengan langgengipun mangertos watak wantu kula to. Iya, Dipun tampik lajeng kawula sesumbar nantang wonten ing praja. Surabaya, Nggih, sliramu ki tak utus nglamar kok dadi gawe geger ing kraton Kediri. lho anggih pripun? Sanajan patih kula niku lak tasih enem. Iya, Darah muda menika. Lah menika. dadi peperangan. Nggih, dados peperangan kula betul. Bapak Resi Candala, Inggih. Kados sepundi Kanjeng Adipati? menawi ngaten menika menapa badhe cabar nggen kula nggayuh Dewi Daneswari. Pasti kemawon saged kelampahan Kanjeng Adipati. Wah, Ajeng Adipati. Surabaya pi. Menika kok wonten sawijining pawongan ingkang derek sowan wonten ing praja Blambangan, Iya, Kadipaten Blambangan. Monggo kula aturi nyawuh. iya Surabaya. Ora mengko cah bagus.
kok dadi siliramu wani sowan ning bali temu Kadipaten Blambangan. Banjur siliramu ki sapa lan saka ngendi pinangkamu? Iya, tak parengke. Sungkem pangabetimu ndak tampa urang pujo pangestuku tampanono. Iya. Oh, sliramu Joko Langkir saka tlatah Gedangan. Surapangga. Inggih. Gedangan kuwi apa bener isih wewengkoning Kadipaten Inggih, Blambangan? mila leres. Gedangan wonten ing tepis wiringing Kadipaten Blambangan. Wonten ing Kecamatan Kaloran. Gedangan kok Kecamatan Kaloran Slewa-slewo. Oh nggih. Sampingipun Klisat. Kali Basur. Nggih. Joko Langkir. Apa bener sliramu bakal suwita ing Kadipaten Blambangan? Apa tenan aturmu? Apa Resi Candolo? Kados pundi Kanjeng Adipati? Rikala dinten ingkang sampun kawuri, kula utusan Suropagah nglamar putri ing Kediri Dewi Daneswari dipun tampik. Menawi saking pemanggih kula kepingin nyidro nyolong Dewi Daneswari putri ing Kediri. Menika malah kaleresan Kanjeng Adipati. Iji. Kumpul menika wonten pawongan ingkang badhe suwita wonten ngersa panjenengan. Menika dipun utus kemawon. Sowan wonten ing Kraton Kediri. Sewu Kang Mas. Gontowati kepiye? Menawi panjenengan kok wonten priya badhe pados pedamelan kok sing ngenehi gawean kok kon nyolong wong. Kok nggih panjenengan ki menggalih ngoten lho. Gontowati. Iki kaenodik sepiro kadigdayani Langkir. Pareng matur. Surapangga kepiye? Jenengan napa mboten kemutan? Kula mawon ingkang jejering patih ingkang sekti mandra punawan. Mboten saged. Cukup. Surapangga. Sliramu tak utus gagal cabarat tanpa tabis ora entuk gawe. Joko Langkir. Yen pancen sliramu nyoto bakal suwita ing Kadipaten Blambangan. Mula iki nopak karyan sing bakal tak aturke marang sliramu. Kira-kira sanggup apa ora? Bagus, yen mengkono aku utusan marang sliramu. Cidro Dewi Daneswari Putri Kediri. Sowan ing Kadipaten Blambangan bakal tak garwa prameswaring Kadipaten Blambangan. Prayeto ngati-ati Joko Langkir. Patih Surapangga. Inggih. Paring banget. Kaya ninggal bayi ning pinggiring jurang. Inggih. Joko Langkir bakal tak tunggu ing tawat-awati ing Kraton Kediri. Ngestokaken kawula. Ngene. Ketap mumput para wadyabala ing Kadipaten Blambangan. Inggih. Aku dhewe sing bakal ngawat-awati Joko Langkir. Inggih. Galigajaya. Sira tak pasrih katentremaning Kadipaten Blambangan.
Sajroning aku jengkar wing kraton Kediri, mangsa borong katentreman ing Kadipaten Blambangan. Diajeng Gondowati, pun Kakang bakal lumarping kraton Kediri. Iya, Surabaya, Bapak Resi Candolo, monggo jarakan kula wonten kraton Kediri. Padha karo iramane. Wah, aku ki jan megap-megap. Wah, ketok kene wis tuwa. Mengko ora ndelok napas. Blas. Ya iki barang. Napasmu duwe yo. Ning tak rasake kabeh bolong aku to. Bolong, aku ora bolong kabeh. Agena ambegane ki ora metu kene kabeh to ndi. Koyone gawe omong ki kating sembrono kene was-was. Golek metu kene barang. Ora. Itu dalan. Wah, nek jajes sip aku. Ya diharap maklum pancen wis kanggo setengah abad muncul kok. Tahu. Abad muncul ki. Ya tak syukuri ya saya paringi seger waras. Ya sumrambah para kanca kabeh sing sepuh-sepuh. Enggo sakprene ya isih do guyub rukun, isih padha ngeleluri kabudayan Jawa. Aja nganti dilirwakake syukur bage ya paling ora ki generasine ana terus ini mengko ora kepaten kena nggih domingan anak putu ing besok heeh dadi besoke sapa mau wis duyuk-duyuk embane sampean wis ning ngerat-eret jengkok nang ngarep nen ayo biyen gendoli putune kan iso dongeng ngono ya pancen wong Jawa ki kudune nalurekke Jawane. Ora kitung ulang tahun saben setahun pisan ning ana tawak teko wae. Ah, iki yo. Oh, ora to. Nek gelem teko. Wong mikir. Oh. Ah. Dek monyet kok pas sekali gedang kok karo ngumul yen binatang tamu tunggukit mau binatang tamu wis nyekel foto aja lebok ndak marah-marah ya marah ono aja kono kok ora kene wah nganti menterno contohe wis nek pira gane aku ting-ting kok ora ono tunggale iki borong simbol bang mulai sak lengen kok papat mbaya wong ki sing perwira nganggo Udawedana sopan santun kuning kok yo ngarsaning para pamriksa kok plenat-plet memangan meneng wae syukur bage nek ana tunggale ki do diparingi kok mingar dadi panitia ngono kok wonge digedhek-gedheke sadakohe ngamale sok ketemu nang konone wah pancen kuwi pancen pakanane wae kuwi duwe wah iki kok lu tonjene tampung mlentu wetenge pancen jelas lah wah jan mikir iki mangan anake sapa jan kaya anake anu anake wong wedok
Karang aku ki ya sakwene kurang gizi dadi lek ya. Wis bilang. Weruh panganan karo saka panitia itu sesel ben lemu. Mesti gak tau gawe karo Pak Prabowo we. Aku yo ora tau lah. Luar kok iya kasep kok. Ora entuk jatah. Ora oleh jatah. Wah, aku yo pancen Putune sing entuk jatah kok. aku oleh Oleh. stunting. Oh iya. Stunting. Mugane kurang gizi. Kurang gizi aku. Kowe oleh stunting ora wong cilik. Nek aku ki cilik wong dedet piadeke. Ning aku wis dites kok. Bisa Lulus aku. dadi Dadi oleh. ora perlu stunting. Wah, apanya? Wong kena turunanku ya jitu-jitu kok. Ora kuwatir meneh. Negara ki wis nggatekake. Nek aku sing kae sing perkembangane wis gede ora oke tinggal dikekno sing bangeti. Apa ya ngono kuwi? Oh, samare engko nek turunane iki bareng iki bangeti nemen kan kudune dikek. Aku ora iso nggih turunan. Aku kabeh kok. Kabeh aku spiral. Kabeh aku iki. Kabeh-kabeh diborong dhewe kok. Kabeh-kabeh borong dhewe. Alhamdulillah aku ya branang. Iya. Wis anak piro? Anakku loro, putuku siji. Alhamdulillah ya. Sedelongkas aku munggah kaji. Yalah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wis ngerti dalane wah. Ana petunjuke. Nggawa Google Map. Wah, kalaman jane Oh, aku iki pinter-pintere wong timpalangnya aku kok. metu kono kuwi. Ayo Berarti metu kono kuwi. metu iku sing belok ke kiri, terus ke atas. Google Map. Pirang dino tekan kono iki? 6 jam. Numpak Garuda. Ora turu barang. Ya turu kadang iku. Tekan kono terus ngemek-emek kabah. Terus aku muni ngene. Oh, alhamdulillah iso ngemek kabah. Ya mung ngono kuwi. Iku mengangen-angen. Wah. Lek gatekke kok tenanan ya. Kuasane gateke tenanan. Nembang joget. Bang joget no ya pancen Sawisi gong warna-warna persyaratan memenuhi syarat. Aku seneng kae lho lagune sing pelok. Bojoku lunga menyang Hongkong. 3 taun omahku gedhong. Kalung dawa kuwi bandole sak kenthong. Terus iku gulune cedhot ngono lho. Nung nung ning ning nung nung ning nung ning ning nung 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 ning nung nung ning nung ning nung nung nung. Bojoku lunga menyang Hongkong 3 taun omahku gedhong. Aja padake dhuwit ora kalal wae kobong. Apa jen kudune nek golek dhuwit ki sing kalal. Amale sing becik, sing barokah. Dadi mengko dadine iki murakapi ning anak turune. Dadi saiki aja bungah yen nemu kanugrahan utawa duwe kaya sing lindungi. Kalau mangsane kuwi ki bakar gilir gumanti. Apane iku? Ayo kayane kono mau. Oh, kayane kuwi. Sithik-sithik kudu dibarokahke marang toko teparo. Ayo diamalke. Diamalke yo. Dono. Dono. Dono dia. Wah, aku biasane dono gedang raja. Oh, aku angane mingkang raja. Anane gedang raja ngrembug kok. Jarine iki nek wong gelem weweh utawa dono ki mengko niki bisa jembarke dalane munggah ana ing swarga. Pancene bener. Sing jenengane matematika iku kan dikurangi iso kurang nang yen dono iku ora bisa to, Dik. Yo to yo, panen yo. Kacang Mas. Kacang Mas. Kang Mas. Adine lho kacang atom. Oh, tanggane nyebut nyong. Ayo sampeyan ki sing muni kacang atom ngono. Apa adi kacang atom? Nah, ngono terus kono kacang sukro. Wayangan apa? Kose kaya wayangan
mau sedina wayangan kok nganti lempo lendagong. Nah, aku mau ngene. Kowe bisa ngomongke matematika apa paham karo pelajaran matematika? Aku bisa. Jikuk-jikukan, Bisa. tambah-tambahan, Bisa. sejarah. Bisa. IPA IPS IP-ne lho tuh, kadang ki meteng. IP-ne. Ini di tanggal. Iya, IP-ne kadang meteng kok. Mana? Ya wong ana teng-tengane kok. IPS. Tak bedheki matematika. Apa? Nah. 1 ditambah 1 sama dengan berapa, Mbak Yu? 1 tambah 1. 2. 2. Saiki tak catetane. Cara-carane pelajaran matematika ning nganggo cerita. Oh, siap. Tak dongeng ya. Di sana ada banyak binatang. Di antaranya di kolam itu ada 5 ekor bebek. Dikali 1 berarti masih berapa? Banyak sekali, Pak Guru. Banyak sekali. Bebek ada berapa? Ada 5. Iya. Dikali 1. Sekali itu kan banyak. Bebek banyak sekali, Pak Guru. Ayo ndak kok. Berapa? Kowe kudu anu bedheki tinggal berapa kok? 5, bebek 5 dikali 1. Masih berapa? Banyak sekali. Wong bebeknya dikali kok. Malah tetep kalah. Ya tetap bisa utuh. Kamu tahu bebek 5 dikali 1. Tetep kali 1. Cara kali 1. Apa bebek 5 dikali 1 apa kali 5? Ayo bebek 5 dikali 1 sama dengan berapa? Kamu 5. 5. ya enggak kok. 1. 1. Ane 5 salah. 1 salah. Ndak 8 ora kelakon. Nek dikali 2. Berapa? Bebek 5 dikali 2. 3. Bebek 5 dikali 3. 2 kok bolan baleni. Kita bola-balik nih iso kok. Bebek 5 dikali 3. 2. Enggak. Ya tetap 5 kok. Dikali kok. Dikali kok. Wis tetep kalah. Lainnya kan bebek 5. Yang 3 kan dikali. Dikali itu renang maksudnya. Tetap 5 kan? Lah iya. Tak opo salah. Aku tak bedheki. Iya. Saiki kowe nancuk Mimi Heeh. nggawa gelas. Ya toh, katekake penontone. Sudute ning ndi? Ayo. Sudute, ayo. Ayo, sudute nang ndi? Nah. Plungu. Apa? Mimi nggo gelas. Rutuk. Sudute ning ndi sudute? Ayo. Sudute nang panggonane lho. Tetep salah. Dikon gelas tak dudoki sudute. Ayo. Gelas nak wong Mimi. Srutuk sudute nang lambe. Nggih pinggir sudut. Ayo saiki nanti. Ora nang kursi sudute. Ya, kowe iki yo kalah kok. Nah, Kowe iki lho kalah karo banyu. nah. Apa? Kalah karo banyu. Mergane? Banyu iso sekolah kowe ora sekolah kok. Ayo bener. Sekolah maksudnya. Sekolah. Sekolah. Oh iya ya. Yo. Oh Berarti nyatane ya. pinter kabeh wong telu nggih. Iki nyanyi aku paling seneng iku lagune Mak Ciblek mbiyen iki lho. Apa? Sluku bathok elailo. Si Rama menyang Sulu le-ole payung mutra. Apa dal? Mak jentit Lolo batino mati ora obah. Sluku bathok elailo. Si Rama menyang Solo le-ole payung mutra. Mak jentit lolo batino mati ora obah.
Pitik cilik. Ayo saiki nek arep diwaksalke ayo. Cilike wulune brintik ora duwe duwit aja nyelet. Paruwak doyong pinggir kali lungang indang rapeli bali lungang indang Buar doyong doyong nang pinggir kali jare lunga gendong sebengi pitik cilik ngincer babon Joko cilik kegeden bokong baru doyong pinggir kali lungang indang rapeli bali numpak dokar mlebu ning kandange pikar-pikar ketemu wedangan ya terima kasih untuk penampilan malam hari ini Koyo penyiar sepak bola. iya dan men Yo. Hati-hati. Daran kok tiba-tiba ngene lho yo teko blongan karo Ono kraman kok rumangsane kaya nang lapangan lha aku. Karang kula niki kek ajar nyinden iki kok. salah lapangan iki salah tamane kok Lah tamane kok salah. sak lapangan kok Salah. Tamane salah. sak tamane sak lapangan Lah nanging isine ya beda-beda. kan nggih beda ane lak men gunoan mung regene sak lapangan ayo dienggo kaya nang lapangan arep taman wong saking ambane wewangunan taman kok nek mboten kali dijogeti ya mboten kewes nggih ya Des kok ya Des kan des luwes Ora iki jenengane kok saben minggu ganti iki lha ngopo? Kula niku wong DPO DPO ki apa? pencarian orang itu loh. OTP kula niku. lak mulah malah ben ora lek ketemu Lek ketemu. Oh iki winginane ning aku meni endang. akon-akon niku. Saiki ganti meneh jenengmu sapa? Yayu Parabola. Lah kok dadi tambah Pak parabola? Aku mau ajeng muni Yayu Mbak Rika ngono. Oh Farika. Parika yo kliru kok. Lah nek sesuk sapa? Sesuk digital. Jarene sesuk Paijo. Eh. Lah iki anggere wis dicopot lak wis ganti jeneng. Iki Setiawati Setiawati. Gumun Setiawati Oh Setiawati. ngeten niki yo niki titisane Elisa. Jadi Elisa kaya ngene. Elizabeth. Ngeten niki yo kula nggih. Ololo klenik. Ala-ala kenek tegese piye? Yo kadang niku ngapusi. Dadi niki yo separo ki suarane ki kadang yo lanang, kadang yo wedok. Lah yo dijumbuh karo lemu nyadang anggung. Niki wedok dugi mriki. Ya, nggih. Pidato jenengan yen
Tirabat mboten. Lah yo Ken mboktekke. Lah. Separo niki lanang. Dadi separuh sing si wedok sing endi? Niki. Terus niki lanang. Ajengan telu mboten jenengan niku. Lah yo ora percaya lah wong nyandange ya kaya ngono. Ora percaya wis menjengkel. Aja kaya ngono aku masing deg-deg. Lah niki sing separo lanang dugi mriki wedok malih. Oh, dadi sik lanang. Ah karang sing kuwasa niku nggih ngeten niki maringi kula ngeten. Moha adil moha sempurna. Menawa nganggo cara ngono kuwi engko oleh golek duit saya apa. Wah. Wah, nggih niku teko barang niku kok. Iki mau wis seneng-seneng iki gaweane rampung apa durung? Nggih. Gayai mun rampung. Kantun sing dereng gayai. Oh, nggen kula nggih setengah rampung. Lah kok ora dirampungke sik lho. Karang kula ki yo rada keset. Wong nyambut gawe nang kene wis pirang-pirang taun ya dibayar kok malah keset lho. Kok mah tak ganti karo Ampun, alah. Kula Mboten tak ganti wong dereng kerja. apa nggih? Balone. balone Balone kanggo pedhot ta? wis supit. Ben gobokmu. Ya saiki tambah seneng-seneng ra apa-apa, Lek. Tambah. Heeh. Aku ditembaki apa-apa aku gelem. Ora tembang apa-apa gelem. Aku apa-apa gelem. Ora tembangi apa-apa mun. Apa Apa-apa gelem. Lah ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Pekean ngomong apa? Cucak rawa. Namun jenengan kersa kali cucak rawa. Lah ya aku tak ngrungokke cara wae kaya ngopo ngono. Suara dua. Ning krungu tok, boten mareng kudune ana cucake rawa tenan. Lah jarene iki duwe cicake. Ha nggih. Rawane niku. Niku cucake. Cicake kula rawane. Kula pun jinak. Coba cicak rawane kaya ngopo? Monggo. Suara loro Kang aku. Suara loro. Loro. Iki suara 14. Siro. Oh, Mbak niki. Ku coba melempar manggis gitulah. Oh, sik ngono kuwi. Iya, nggih. Nggih. Kurang ajar. Ora basa. Yo, Ora sopan karo Lah kok aku. ya padha wae sampeyan ya ngono. nggih. Coba melempar manggis. Manggisku dapat, aku dapat. Ku coba gadisku lamar, mandaku dapat. Zamane dan wong tuwa rapi perawane nek bengi nangis wae amarga wedi karo manuke cucak rawa dawa buntute sing ayu rupane yen digoyang ser adu penake.
Manggisku lempar mangsaku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar, jandaku dupat. Zaman edan, wong tua rapi perawan, rawane nek bengi nangis wae, amarga wedi karo bubute. Manuk cak rawa. Iki ora mung lagu dolanan, kena kanggo pasugatan. Mligine kanggo lagu cak rawa ning tembunge kena gawe pepanggihan teng napa mawon saged niku nggih. Upamane ngaturake panuwun karo panitia sing ngersakake meriahan ning dalu menika. Kanggo panitia. Ah nggih. Lah piye to? Matur nuwun dhateng Pak Panitia sekalian Pak panitia sekalian. ingkang sampun paring hiburan kangge perlu nindalu sadranan pepenget dhateng luhur ingkang sampun kasedan persuwun ora pipi wae saiki jamane dong ati-ati kaya kamu padha do setiti ya yo Saiki dong ati-ati adol